Yo rek saiki awake dhewe ganti background-nya. Yo, di video iki awake dhewe iku ceritane yo wis kaya biasa awake dhewe iku bahas tentang tutorial sing bermanfaat. Nah, iki ku tutorial cara menghindari begal. Nah, gara yo rek saiki ku usum-usume begal. Dadi iku ya apa cara ngatasine, cara menghindarine. Ben awakmu iku gak begal ngono rek. Wis tonton video iki. Ojo dijeda-jeda, ojo di langsung. Ben gak tutorialmu iku ben langsung yang jero atane sih sakjane kena begal iku dudu salahe begale 100%. Mesti ana salahe korbane. Soale korbane iku darahe dudu-duduhi menonjolkan dada. Menonjolkan harta, maksudku menonjolkan harta. Nah, contohnya iku yo gelang, kalung, cincin, gelang maneh kalung, cincin, peda anyar wis sembarang aliran wae lah. Dadi yo rek begale ku tertarik ambil sing kondhaiku dan mengambil kesempatan dalam kesempitan. Wah, wis kaya ngene iki lho rek. Oh, makane iku rek. Awakmu iku lek budal balik pulang tak pulang. Makane iku rek dalam perjalanan balik budal pulang malu tak pulang rindu asik ya nggawa awakmu iku nggawa perlengkapan kayak jogo-jogo awakmu iku kene bahasa nono mantap ya setidaknya iku perlengkapane kayak jogo-jogo nggawa pacul bongkok Aduh, lirek, iya, aku mau lah. Maksudnya gak usah kakek bacot yo, langsung aja yang tutorial nih, atau yang carane, gak sesuai yo, salah apa yo? Gak salah ngandian deh. Nomor siji yo, paling penting ku awakmu kudu pamit yang wong tuamu, pamit, salaman yang wong tuamu. Ben awakmu itu ro katingan dengan dia, yo. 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 Pak, pamit tak? Pamit, tadi le. Satu. Tadi. Bisa. Wes. Nah, nomor loro iku maca donga kanggo awakmu budal lan balik. Oh iya, aku terus donga. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nomor 3 iki awakmu pasekno duwe goncengan. Jangan no. Ada nang ngaco. Nopo nek? Nomor papat iku awakmu pasekno awakmu iku mlaku. Nah, nomor 5 iki awakmu iku yo pas tekno ojo liwat tembong wis. Ojo liwat tembong. Nomor 6 lale awakmu wis telanjur yo kena begal yo. Moro-moro kena begal iki salah. Telanjur ketok begal. Awakmu yo api-api kesurupan wis. Nomor itu rek, pasekno, ya udah dipasekno ya. Lalu awakmu telanjur ini kena begal, macam OCD kita. Apa nih? Astagfirullahaladzim. Kamu mengapa begal ini, Mas? Ini pendawean,
Barang siapa yang membegal, pekerjaan yang haram. Bagaimana anak istrimu nanti, Mas? Memakan daging onta dengan sayur, Kal. Nomor bolu iki nek kanggo awakmu ini. Kanggo awakmu ape? Ya saya sok kenal karo begale. Yo, Cak Sul. Ah, berhasil. Mantap. Nomor 9 iki kanggo awakmu iki. Nah, pas tekno awakmu iku begale. Wah, ini peda. Dah. Ya ngono aku iki begal kono te opo? Mudun lho. Aku iki begal. Ya ngono aku mulai opo? Aku usah. Bahaya. Terakhir iki rek bicarane ampun. Lha awakmu ketemu begale wis terlanjur ketemu begale. Jangan bau one by one. Kon kan lanang. Yo lale wedok yo wis. Diapi lanang lah. Kan wani. Wani cak. Wani. Wani. Duh, Bapak. Duh, anak. Duh. Era penutupan rek. Ayo. Ayo. Biji. Loro. Kurang lebih kok ngono iku mang rek. Tutoriale menurut versi awake dhewe iki yo. Yo, kok ngono iku lah. Yo. Tutorial iku mau yo singkat, padat lan semburat. Yo sepurane yo rek. Kanggo kon iki sing delok video iki, salah kata lan salah makna kanggo iki. Sing tak ucapno iku mau. Suwun yo aja lali lan subscribe. Sing durung subscribe. Yo wis, rek, kesuk-kesaran balik meneh ambek awake dhewe, ketemu meneh ambek awake dhewe. Pokoknya itu subscribe yang video yang channel iki yo. Oke, bye. Kok aduh. Yo. Wis rek, ayo kon. Ciwan ini di sini. Gula apa kan? Ayo. Fight. Wis, sukses. Kamu. Dulu 2018 ini. Anu kan ono apa sini? Iki gawe arek-arek. Kayak sing goblok. Butuh taek. Butuh jancuk. Ngen.